Kadang ki aku heran lho, Bolo, karo wong-wong ngene lho, mbak-mbak TKW ku lho, Bolo. Sing gaene utang bank kuwi lho. Kayak sampai utang sampai 4 5 bank lho, berturut-turut lho. Kayak dari satu bank itu belum ada yang lunas. Kayak duitnya lo kanggo opo ngono lho. Meskipun utang 5 bank itu kan ya seharusnya ya ada yang lunas, ada yang enggak gitu ya. Itu enggak, ada kasus ngono kuwi anu lho. Oke lho kasus ngono lho, Bolo, aku maca ning sosmed-sosmed ngono lho. Ning nggon lah ceritane mbak TKW ngono lho, kalian mesti yo paham lah ngono kuwi. Iki gak aku dhewe sing ngomong soalnya, ya akeh sing nganu ngono kuwi. Lah piye meneh ya, aku dhewe heran kok utang sampai 5 bank ngono jane duwite nggo apa ya ngono lho. Duite lho nggo apa misalnya. Misal nganggo utang bank ya, utang bank ning Indonesia, misalnya Indonesia duwe utang akeh ya. Kan ya tidak harus begitu. Ngono lho, kalian itu, kita ini pengen anu toh, pengen terbebas dari utang toh, pengen bayar utang di Indonesia toh. Tapi kok malah nambah beban, di sini juga banyak utang, piye maksudnya ngono? Harusnya kan kita di sini kerja ya, awake dhewe ning Indonesia posisi nggak punya uang ya, posisi nggak punya pekerjaan, terus larinya ke luar negeri, misal ke Hong Kong ya. Hong Kong itu kan gajinya luwih gede daripada Indonesia. Lah itu buat kita nyaur utang di rumah. Tapi mbok yo aja terus jelek-jelek direwang-rewangi utang-utang bank ning Hong Kong lho, Bolo. Ya ora, awake dhewe berangkat ke luar negeri ini kan niatnya pengen bayar utang, tapi kok malah nambah-nambah utang. Ki maksudnya piye ngono lho. Ya misal ning omah ngoyak-ngoyak kon bayar utang ya dikene tempo. Tempo tempo bayaranku ki sakmene ngono lho, kudune ya wong omah kudune mengerti, aja terus ngoyak-ngoyak kondang nutupi. Sing sebagai suami, misal sebagai keluarga di rumah ya, keluarga di rumah lah bukae, nggak suami, nggak saudara, itu jangan.